Nggih. Kapan 7 taun mesti robah? 7 taun rusak. Wis pitu kudu sekolah. Kapan 7 taun kudu sekolah lanjutan? 7 taun meneh kudu ojo lanjutan sekolah dhuwur. 7 ping 40 kudu nang rapi. Wong kok 28 urung rapi jenenge ketuan iku ta. Wiku Allah gawe kaya ngono. Saiki wis umur 28 tambah 7 35 kudu duwe penggawean. Ana wong 35 urung di penggawean, pancen ora patek iso nyambut. 35 tambah 7 42. Nek sugih ya rada ketok, nek pekir ya ketok. Iku wong 42 kok gak sugih, pancen pawakan ora patek sugih. Wis ketok 42 iku. 42 tambah 7 pinten? 49. Wis meh entek-entekan. 49 tambah 7 piro? 50 pinten? 6 wis ora usah ning dindi kowe. Kadaan wae ape transmigrasi wae mbok umur. Paham napa mboten? Eh, ini kudu Allah sedal lo manusa. Saiki 7 ping 9 swidak 3 mati pantes urip pantes. Ana wong wis swidak 3 kok gak mati, pancen pawakan urip iki. Hah? Niku Allah. Nggih. Swidak 3 kok tambah 7 70 wis tuwa tenan kaya aku iki. Kok ditambah 7 meneh kaya aku, pancen kok pawakan urip iki kira kan. Di umur gua 77 ora ngene. Niki Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong kapan wis 77 balik ning hitungan kawitan. Paham lho mboten? Kawitan 7. Dadal bar 7 pinten? 14. Ora ora ono 7ne. Bar 14 pira? Hah? 21 ora ono 7. Bar 21. Hah? Hah? Ora ana 7. Hah? Sampai 7 ping 8 pinten? Swidak 3. Eh, kok. Hah? Bareng saiki 7 ping 7 sampe jajar. Eh, 7 ping 10 pinten? 7. Ora bali ana 7.